nek selerane koyo ngene iki. Lah emang Mbak Cungpe ngopo? Hah? Mbak Cungpe iki ngopo? Mbak Cungpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Cungpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola Cungpe. Bolane neng Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayu ning tuwa kuwi lho. Kula Ardi nyingkrih, Ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ya. Ayo lagune yang kedua. Krikis. Anu Nah, apa nah, jenenge? Ujane sik. Krikis ae. Iki sapa Ardi? Isa, Pak. Mboten saged, Pak. Wah,